ngono, Gong. Wis rasah gagas sang Bagong, Cuk. Wis tetimbang sing kepenak, Cuk. Ayo ya ana bintang tamune Kang Garip. Ya dispoti nganggo apa so enake. Anyela dirampoke sik Mas Petro, ayo. Oke, cupe kula cupe, monggo Mbak Ibu. Gumrobyos wis truk rasa kesuwen bintang tamune wis nunggu riket mau wis kuwi ya disepoti wae panas mlaku ora gawa payung lamaane lendo Surabaya geger Padion Jakarta dan Cirokon tetap gede pripun Mas Bagong Sugeng enjang Mas Petro Mas Gareng Mas Bagong Andani dalang karunan bakul jagung penak ndi Mas? Ya, milih ya. Ayo penak ndi? Roro karone padha rekoso. Penak ya dadi tukang nata wayang. Nggih. Rampung bar sesuk kancane wis jabuti selesai. Wong urip ora ana sing kepenak dak kita Mbak Elisa. Nggih leres. Hidup itu pilihan dan hidup perlu perjuangan. Perjuangan tur wang sinawang kaya biasanya orang sukses itu tidak banyak protes. Nggih. Tapi orang sukses itu berdekatan dengan proses. Proses dijalani nganti ikhlas Gitu semangat. Mas. Nggih. Dawuh Mas Bagong. Goro-goro nggih bolang kamu lagi goro-goro ora ketang sauntara ayo dijangkepke karo genduk-genduk kabeh iki maneman Mas Bagong niki wonten pamundutan Napa, dari Mbak Pak Elisa? Putra Dikari Gina Baladewa. Nggih. Menika Mbak Ayu kalian Mbak Ani sama saya suruh menyanyikan lagu ciptaan Ki Sri Susilo Tengkleng. Weyu lagune Babe Nggih. lagune Babe lagune Babe Babe. Mas Petro nggih kudu berusaha nggih Berusaha. Ika lagunipun imbang ana katresnan. nah ya Ngaturaken. sinten sing kepareng nembang Mbak Elisa Menika Mbak Ayu Purwa, Mbak Ani Blorong. Jumeneng. Ayo berusaha ayo Jumeneng ayo Jumeneng Ya, iki wis jumeneng. Sampun. wes sijine Ki
Iki aku tengah ya. Ben timbang ngono. Iya. Lemu pada lemu sing tengah sing kuru ya. Iya, laku carane cagake gitu kan. Iya. Ah iki ben timbang kene ro kene. Ben ora sender. Sender. Ngopo to, Lek? Nyenengke lho iki kanca-kancane kabeh do support karo ngarep kok. Dadi pokoke ngarep apa langsung ya ngono. Dolopi penting banget bagi seorang dalang. Dolopi adalah sebuah emas. Tidak sembarang orang bisa dalang. Loh. Aplaus dong untuk Petruknya. Oke. Semangat kok ya. Mas. Kanca semua. Imbang ana katresnanku. Langsung napa pripun? Langsung. Oh, langsung. Kayak kok gambare Langsung seraginan. Lah, gambare ben apik aku tak lenggah wae. Sing ngendang antuk. Wah, menika. Sampun nggih. Matur sembah nuwun buat pencipta lagune. Iya. Iki kudune ngenai royalti lho, Aduh. Kudu dikenge Royalti lho iki Saking pencipta. lomane kok ya. Senengane iki royal ora nganggo ti. Dadi royale dikekno ti. Ha iya. Nggih, Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng. Nggih. Nika sampun katuraken tembangipun. Mugi dados suka lan rena ing penggalih dalu punika wah iso nyanding wewayangan karunan apa Ki Timbul Hadi Hadi Prayitno. Prayitno. Ayo Mbul. Iki gendi dangdut no. Dangdut. Jas. Mas Petruk kepengin dangdut Nggih. to? Nggih. Tak sama-sama orang dangdut. Lah, sing kepareng dangdutan sinten menika? Sinten? Sing niki napa niki sing pinggir-pinggir dhewe niki. Nem-nem niki nggih. Nggih nem-nem. Sing anak-anak napa sing Nggih, sing dereng anak, anak? Mas. Lah iya sing anak-anak. Niki sik ten ngajeng Bonang niki nggih saged nyanyi lho. Oh iya, Mbak Ayu juga. Mbak Ayu, ya. Jadi kalau bisa gabung Itu sama ya teman-temannya. sinden kok gemulung kuwi, Mbak. Loh, Ya. sinden gemulung nggih. Mbak Ayu nes kadung sekalamun waruh sliramu. La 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 la. Mas Petruk dos pundi? Mangga. Oh. Kapilot dindangdutke nggih. Nggih, Ah, nderek. ya. Kapilut. Mbak Ayu ya gabung kanca-kanca ya, Ya Mbak Ayu. sama Mbak Ayu iki suarane meh persis sindir tenan iki ayo. Kene lho Mbak Ayu iki nek kadung nyuwara kaya sindir Tuban iki ya. Heeh. Masa nggih ta, Om? Yo tenan lho. Ayo, sakniki kelas pinten, Nduk? Nembe ajeng mlebet SMP, Om. Walu. SMP. Nggih. Walu. Iso ben SMA telung mene. Dijaga nggih. Mak terus ayo. Oh iya. Makme seminggu pisan nggih. Nduk. Ya maksudnya Oh, diatur nggih. Bobote pun genep pinten saniki? Ajeng napa, Om? Ora ape nukokno iku mah lho. Nggih, Mas Petruk ayo dikancani ya Nduk ya. Kapilut diseragen dangdutke Mas. Wis gen ke. Iki blok kene iki nek urung kapilut iki urung. Ayo. Ngangge halo napa mboten? Loh, nek tayub ngangge halo niki seragenan ora usah. Oh, nggih. Yuk, Nduk, monggo ya didampingi karo Mbak Ayu berdua ya. Siap.
Lamun waras liramu batin iki anane tansarmu rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati-ati sejem kaya ra bisa saben wadi tansah anggone ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadyan ada yen kadulu nanging saged sakjane atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sakir lamai ula saung sapa ngendut datan owah atiku wis kapilut saipo bungah rasaku lamun bisa jejagatan sliramu sampun nggih matur sembah nuwun. Matur suwun Dek Ayu. Oke. Ini memang calon-calon presiden Mas Petruk nggih saking Gemulung. Oke. Terus pundi niki genduk-genduk masih lanjut lagi yang bisa-bisa aja ya nanti sama Mbak Elisa ya. Nggih. Oke. Iya. Berdua wong segoro-goro sing ngene iki karek seneng-seneng bres engko karek delok bendarane kae lho, Truk. Nah ya, alon-alon. Berjual lagunya apa sayang? Podang kuning. Oh iya, kesenengane Mas Gareng kuwi. Senengane Mas Gareng iki podang kuning. Dibawane ya, Nok. Nggih. Didadar iki ya, Nduk. Kenduruan nggih. Nggih. Oh, jadi niki kendurane. Niki jamprong. Oh, jamprong nek niki. Jati Klabang. Oh, Jati Klabang. Ayo, sinau sing pinter. Engko ben kaya Mbak sapa wi? Mbak Indri ya. Oke. Ya, Jati Klabang iki ana calon presiden ya. Nadyan wujud temong paksi Apik suarane. apik. matur nuwun. Wah, wis sombene wis pinter ngadi busana, wah edian we Mas Petruk.
pancen kok ngeprank tiwas sing genter mak plasne jebule balike bener ngebelo golek isi podang jenang iba bunga hing ya bareng wong loro ya nyanding bisa dadi ya pripun iki dinapake seragenke napa dindangdutke napa pripun Mas Bagong sumarah jenengan lho sing ngersake lho nderekke ayo gen sigrak ya cah esuk-esuk ya cah yo tayuke mawon tayuke waduh tayub nggih nggih ayo tayub garap Tuban pun enten mboten ayo mobeng ora krasa yen ati liya kang nyayang leyang-leyang kasawak mencok ning gebang gegancang terindih saka kadongan sarwi ngoceh dheweke halo kae kalatiku ketuang ora mendong iku sang saya gradang kasranan lisun pikat kulut
Matur suwun Cahayu. J sami-sami. Ayo. Monggo Mas Petruk Sumarah. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki wonten pamundutan melih. Menapa Jelas? Nah nika monggo Mbak Lisa. Dandang gula anggitanipun Pak Tengkleng ngaten. Nggih, anggitanipun Nggih. Pak Tengkleng menika khusus buat Mas Dalang. Niki kula minta dibantu satu Mbak Ayu boleh enggak? Mbak Ayu dibantu. Ya. Ayo dibantu ya. Ada Ayo. dua soalnya. Ya. Bantu ya, dibantu ya, Dibantu ya. Ya. Jiwala kaji. Yo Mbak Ayu. Katur para kang sami mirsani pagelaran ringgit cakrik purwa hati prayitno dalange tur panglipur satu angrenggani ing wanci ratri nadyan muda taruna ning tab berisi nau wingking saking kutha Tuban asesanti tuhu penjaga tradisi pelestari budaya luar biasa menika ingkang kaping setunggal Mas Hadib Prayitno menika pelestari budaya wonten ingkang kaping kalih Pak Susilo Tengkleng niku sak kedepan niku dados setunggal bait dan carane mung ngono metu lagune metu karyane wis dan keberase metu sik kawin pindho nih Mbak Ayu Dengakula kanthi tulus ati kojok datang Gusti Mahawikan muga paring ngijabah matedak napon wahyu dalang laris kang murah kinacek ing sesama pinayungan rahayu
lan kendhat sun pepinto lestari ya genya hangrung kebiseni Gusti paringi pas nih Pak Jolang nek jam semene iki nek mau limbukan kemeruputen. Cara nek wong ngimpi iki titione gondoyone puspa tajem iki. Waluh, titioni ora nganggo titioni. Iya. Titioni gondoyoni puspa tajem kok titioni ngono. Ya tition. Aduh, Petro berusaha ya. Iyalah. Yo, niki Mas Petro pikantuk salam saking kanca-kanca Rembang niki. Keluarga besar Dalang Adit. Nah, niki yo mirsani. Matur sembah nuwun. Nah, pangestunipun nggih. Pangestunipun. Yo termasuk kanca hura-hura iki dimeriahkan bareng Mas Fatah yo nderekke. Lho, ki Mas Adit sampun rawuh. Kors kadang sedaya. Ki terus Mas Bagus yo rawuh. Kabeh ki do nderekke jenengan. Ha niki mboke Bagong nyuwune Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siang-siangan ratri ayo. Aku tak eling-eling kaya dene ngimpi Titioni. Kok kuwi meneh ta ya? Lah aku iki lagi ngerti tembung kuwi lho, Nak. Lah ya aku genan nek sampean ki duwe ning rak ya ora dituduh-tuduhke terus. Lah nek ora diduduhi kok nyereti, Nak. Dalang iki aja dijak saru lho ya. Ora, wong kuwi ndonga kok. Titioni lho jajal. Ayo Titioni. Titioni Gondoyoni. Nek mau beda. Beda. Ora entuk digandeng to? Ora entuk. Sing bener iku Titioni Gondoyoni nggih. Titi. Lah. Titioni Gondoyoni. Titioni Gondoyoni. Lah nggih, ya. Puspa tajem. Yuk Lintang Asmara. Toro ratri mong eling manis ati setiapku bisa aduweni parasa biasulati Go
setiaku bisa anduweni para sang yasuni Rasa kangen nyelimuti bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sabaya mati wong ayu tresnaku yo tampa sutradra ning batenku senadyan naruni ora segara tresnaku ra bakal sirna yen wis tresno ora bisa Sampun. sampun Mas Petro, Mas Garing, Mas Bagong. Nggih. Lah nggih. Wonten keinginan lain? Sesideman. Weh, Nggih. sesiden. Pas hawone. Pas hawone sesideman. Ah, sing kepareng nembang Sik sinten? kepareng nembang sinten ingkang dipun tapuk. Enggak. Yang nomor Berjuang. nomor barang. berdua. Iya, berjuang. Nomor pira? Nomor pira? Niki nek kok 56. kene nomor loro, nomor telu. Mbak Rizky monggo. Ada nih Mbak Rizky kalih, Mbak. Derek. Lah niki mboten purun derek wong. Kula mboten apal lek. Nggih. Mbak Rizky karo Mbak Tata. Nggih. Ya. Ayo nok kenalan kersane apal. Nggih, kenalan riyen ngoten lho nggih Mas Dalang. Nggih, monggo. Wong kula niku pengen kenalan kalih jenengan kok monggo pripun? Nggih. Anu Nggih. asmanipun sinten, Mbak Yu ngono lho. Nggih. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Nggih, nami kula Rizky Handayani. Rizky. Saking pundi? Saking Ngawi. Ngawi. Nah, Mbon ngeten tok. oh saking Ngawi. Saking Ngawi nggih. Nggih. Anika setunggal. Gale saking pundi? Saking Klaten, Mas. Klaten. Nggih. Klaten. Mboten ngangge jeneng to. Mboten nangge jeneng niki. Oh nggih, asmane sinten asmane? Nami kula Tata. Kula nek dideken kenalan kalih sinden grogi. Mas berarti jenengan dereng sinau kalih Pak Tengkleng bab napa? Sinau sinden. Kenalan kalih sinden Nah. niku. Dereng. Oh. Sinau to aja Pripun kakean. to Pak Eniki kok dereng diajari? Aja. Lah iya. Wong bendina kon tuku sarimi kok ora liyane kok ya. Iya. Ah iya. Sesideman menika ngagem bawa mboten Mas Bagong. Nggih, damel. Nggih. Nggih menika ndamel kan lagu menika kagem ngono lho ya. Nggih, kagem bawa. Ya. Nika tembangipun saking sinten kagem sinten ngoten. Saking kula kiapak. Nah iya. Dalangnya bagus ya Mbak ya. Nggih Ganteng bagus lho. sing ganteng. Wau kula rasani terus kalih Tata. Walah. Jenengan dereng ngerti kakange Mas Dalang to? Oh nggih bagus. Dua kali lipat Oh ganteng nggih tenan to. niku. Estu. Estu.
Pun jenengan gak samantuk sesuk ngewangi mepe jagung. Lah wong piye wong juragan jagung iki ya sesuk ngawasi wong mepe jagung. Wayah pari sesuk ngewangi pengawas mepe pari ngoten. Oke niki dadine wira swastane niku jual beli pertanian. Jual beli pertanian nggih. Luar biasa. Kakange wah. Panjeri pripun Mas Bagong? Dipanjeri napa mboten niki? Nggih. Niki pun Aku seneng aku. Ayo anut ta. Wiwitane. Wiwitane. Dokter elok yo truk ngono ya. Handerek sang peki. Bagus kang olah budaya. Mbak Rizky, Nggih. swanten Mas. sae kok ora dilem karo Mas Petruk Lah nggih. nggih. Meneng. Nek mboyo nyuwara wis apike kaya ngene gek pasuryane ya ayu. Kok ora disawang lho Gadik ya. sawang. Lah iya. Malah dolanan kuku. Lah iya. Mas Dalang jenengan pun nate pacaran apa dereng? Belas. mbok taken sing sebelah gong niku. Wong napa dicepaki napa sinden-sinden ayu-ayu nyawange mboten lho jenengan niku. Nun sewu Pripun? lho nggih. Nggih, pripun? Nika informasi yang saya terima. Pripun nika? Nika nek teng dalem Nggih. tilem niku nek ra dikeloni mae niku ora iso tilem. Oh alah. Sakmono gedene makane Lah kaya nggih, sakmono gedene. Lah nggih, mangu kadem ora keloni mak ora iso turu tenan niku. Lah nggih. Lah iki ya saiki juk teng pundi nika? Teng Solo. Solo. Ya wis saya mbek guling wis kulinakno le sesuk. Ya ning omah ki mbek mboke ngantek ora. Ya genten Mbak Tata. Sawan menyang kutha gedhe. Swantene pripun Mas Petro? Wah. Jan welok tenan. Mbok natap aku ta. Ya. Lah muni elok ki ya mbok nyawang. Nek ngudang iki karo nyawang. Mane man sesuk wis ora ana. Tak kandhani. Wong ngudang kok ora disawang ya. Terus bar njenengan lokne nyawang mboten ndang nyawang ngoten mboten namung lirik tok ngoten. Ya. Lirik saithik ngoten. Pun wani nglirik. Oh, pun Lah lani iya. niku nggih. Sesuk pun wani mlengak. Nah. Niku pun radi enten kemajuan. Lah nggih pun maju sithik-sithik. Disawang Mas Petro. Nggih. Nah. Muni nggih kedhepe ngene. Muni nggih kok kedhepe telat. Ayo Mbak Tata. Oke. Terus Nah, mbok ditatap Wah. ngono lho. Aku kok anggere disamak tatap. selendang kuning kang saking ukir. Pripun Mbak Tatan njing-njing napa kondur mboten? Angsal kondur mboten Mas Petro, eman-eman lho. Mboten Ada mbok gondeli ta. Tak kira nek digondeli mbake angsal. Yo kok ikhlas. Yo angsal. Kok ikhlas meni lho. Ya yo angsal kaya diusir Lah malah. yo kok kaya dagake kon mantuk ngono. Yo embebane ngene lho Mas Petro. Ah menawi kersa nggih nginep korong dina ngono lho. Kok malah pripun Mas Petro? Nggih angsal. Kula disenani yangi pripun? Ada. Lho,
Aduh ya Petruk kaya ya ancen Petruk kaya garisan lurus. Lah nggih lurus ngoten. Nggih. Nek ngoten jenengan sing tawa mawon umpami kula nyipeng mriki kantuk mboten Mas Bagong ngono. Mas Bagong. Nggih, dalem. Upami kula ten mriki mawon angsal napa mboten? Wah. Ayo. Monggo. Monggone kaya ra ikhlas ngono. Ora, ameh muni monggo dipikir-pikir muni monggo kaya kepeksa. Lah nggih. Ayo takoni pisan neh, angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Monggo. Mari mak ratap. Aduh, mak ratap. Nggih nak mangga terus ke. Swara kurang permana ning wasis ngungrum ngungrum marang bendara tiah sulis tiap pijer ngincangake halis. Pripun Mas Petruk? Pripun Mas Petruk? Sae napa sae? Sae. Kok Mas Petruk kok seneng umpamane kok judune sinden nggih ta? Nggih, pripun? Terus gek dikongkon nunggoni ning gone mepe jagung. Nggih. Mesti pitike malah ora do lunga ning malah do turu. Lho, Lah kok pitik saged? mangani jagung rak sa. Aja mangan jagung. Aja mangan jagungku. Ngono. Oh alah yo alah. Petruk latihan kendel nggih. Wong Mbah Nengkleng niku Sinau kalih Pake lho nggih. Nggih, siap. Wong Pake niku lho sinden sak Jawa niku lho gadah nomor sedaya. Nggih. Kok jenengan mbok Kula kalih mboten sinden kok timpo. wedi. Pripun to Pak? Kok dereng diajari Pak? Carane nek ben kendel niku kok ning petengan gawa senter nggih. Nah. Terus ya. Terus tresno sesideman Saking halesku
sembah nuwun kayu. Sedaya sampun ngaturaken tetembangan Mas Petro. Nggih. Monggo. Rek. Nggih, Truk. Kae ndarane awake dhewe sing gawe awake dhewe gong, Truk. Lho. Balik. Rek. Piye, Truk? Kae Ndoro Permadi wis gawe awake dhewe gong. Thank you.